Mimpi
Hey.
Ini kan bisa kita suwe ora jamu, jamu kocong melinjo. Suwe ora ketemu, ketemu pisan wis sama loro. Suwe ora jamu, jamu kocong menirat. Wis suwe lera ketemu, ketemu pisan dadi pikiran. Oh.
no tapi murah engkoke keri ing jaman boyo sing giling di giling papo poma biasanya nyok disasarke mas. Biasanya sarke. Aku tahu melu pisan nono disasarke. Oh, sinyale berarti. Oke. Memang untuk Anda. Asik loh mas. Saku jebal jebalnya. Spesial Baba Yakul. Adik-adik. Adik-adik. Rambulan nah wis ngarep dhewe ya terus
Oh, yo sing rasa ganti, Mas. Sing rasa ganti, manut.
Apa nih yang diganti? Kuine lo. Alate. Ya wes nek kadung. Sergep kok Mas pilihnya. Nggih, ya lumrahe dicopot barang. Diganti. Ganti onderdil nggih Mas. Ganti onderdil. Sementing bojone ra gonta ganti. Atau Mas Soni. Iya. Nek Mas Soni iki pokoke ngene anane mong. Mbok sido piye sidan iki? Ora ngerti aku ya. Tanggal lahiran jamak Mas Soni. Kitir sumilir. Nggih, monggo kanca-kanca. Angan-angane mbul dhuwur. Tembus mega. Rembulan
tarik dulu mas, 3, 2, 1.
Ya e o. Oh yeah. Lo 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 lo. Oh yeah. Ha e e. Oh yeah. Ha e ha e. Lo lo. Oh yeah. Ya e he ya. Lo lo he ya. Ya e he. Ya o. Oh yeah. Oh yeah. Lo lo e a e lo lo e ya ya e e lo ya ya e lo ya slow hoy ya e lo lo ya o. Semoga bapak-bapak
Yo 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 yo. Yo yo. Yo. Ae ae. Ae ae. Wah. Oh. Ye ya. Ya oh. Ye ya. Ya e. Slow lo. Oh. Ae. Ae. Ye ya. Ya e. Lo lo. Os. Serang. Ayo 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 ayo. Bablas, bablas belum kape. Yo. Oh. Yeah. Berjumpa dengan kami, jadilah laras manunggal. Mohon doa restu, songot lungo pangestu, agar selamat dalam pentas ini. Monggo Mbak Sita. Segera